Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi jengandika sedaya dalasan kulawarga tansah manggih basuki yuwana. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula slamet prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan Ratu Adil seratanipun Indra Tranggono ingkang kapacak wonten ing cerita cekak kalawarti panyebar semangat nomor 3 tanggal 16 Agustus 2020. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Sore kuwi ing ngarep kelurahan, bocah cilik-cilik padha nutuki blek, omplung lan gendul. Nuwuhake swara gedhombrengan mbebegi kuping. Wong-wong tuwa padha alok ngelekake, nanging blas ora direwes. Anggone kothekan sansaya seru. Malah ana sing karo jejogedan. Bocah-bocah mau kothekan sinambi ngetutake lakune Harwa, priya kang umure udakara 47 taun. Pawongan kuwi wis sawetara wektu owah pikire depresi. Wong-wong padha njuluki dheweke Harwa Sableng. Klambi lan kathoke sing dienggo Harwa pating srempal lan pating srandil, suwek rowak-rawek. Persis pakaiane gelandangan. Awake uga kotor, ambune apek. Mbuh wis pirang dina ora adus. Pak Harwa, jarine kowe kepilih dadi wakil rakyat. Ayo, gek pidato. Bengoke kuncung karo nutuki blek karepe nggodani Harwa. Oke. Rungokno ya. Wong-wong kang melarat lan keserakat. Yo aku iki saktenane sing sinebut Ratu Adil. Aku dikirim mrene dening para leluhur kang duka gedhe. Mergo saiki para pemimpin padha nindes rakyate dhewe. Bengoke Harwa Sableng makantar-kantar. Bocah-bocah padha keplok karo ngguyu cekikikan. Swasana tambah rame. Harwa sansaya semangat anggone orasi kaya patrape demonstran. Saiki akeh pemimpin palsu. Janjine babar rasa adil, nanging pokil. Korupsi ora baen-baen, nganti atusan triliun. Edan, gendeng, kentir. Bener. Saute wong-wong sing melu ngrubung Harwa. Mula aku diutus para leluhur bakal gawe owahan-owahan kanggo ndandani nasibmu kabeh, nasibe wong cilik.
Sing nganggur bakal entuk gawean. Sing jompo bakal tak jamin uripe. Sekolah ora bayar, reregan murah, ragat berobat bisa digayuh wong cilik. Pokoke sarwa empuk eyup. Hidup Harwo, hidup Harwo. Bengoke Harwo disusul guyune sing lakak-lakak. Hidup, hidup, hidup. Jawabe wong-wong lan bocah-bocah saur manuk. Harwo sansaya mantep. Pidatone arep diterusake. Nanging dumadakan ana sakwenehe wanita mara kanthi praupan ora seneng. Dheweke cepet-cepet nyeret Harwo saka papan kuno. Emoh, emoh. Aku ki lagi ngurusi nasibe rakyat kang kecingkrangan. Jawabe Harwo karo ngudi ngipatake tangane wanita sing jebul Sri, bojone dhewe. Sri ora peduli. Dheweke nyeret Harwo sak rusane. Jebul tenagane Sri luwih kuat tinimbang tenagane Harwo. Kanthi ngetok karusan wusanane Harwo bisa diseret mulih. Taun wingi Harwo mantep maju dadi calon anggota legislatif ing Kabupaten Tedak Siti. Wiwit golek partai kanggo kendaraan politik maju dadi calon wakil rakyat, dheweke wis ngetokake dhuwit akeh. Yen digunggung ora kurang saka atusan yuta. Jarine kuwi dhuwit mahar. Bar kuwi dheweke isih kudu meseli wong-wong kang ngakune elit partai. Minangka tandha panuwun dene wis didadekake caleg. Bareng kabeh wis beres disangoni, Harwo isih kudu ngetokake dhuwit kanggo ongkos kampanye, tuku swara lan mbayar tim sukses. Ora sithik. Total Jenderal Harwo ngetokake dhuwit 990 yuta rupiah. Tumrap Harwo kang profesine minangka makelar dol tinuku omah, lemah lan mobil, dhuwit 990 yuta rupiah klebu gede banget. Kanggo golek dhuwit semono mau, dheweke kepeksa utang merono mrene. Kuwi wae isih ditambahi adol sawah warisan pirang-pirang hektar. Mobil lan motore uga kadol. Kalung, gelang lan ali-ali emas duweke bojone katut mawut. Harwo dedel duel, bebasan entek alas, entek omah. Mas, jenengan ki rasah aneh-aneh. Dadi anggota dewan barang ki arep golek apa? Kandhane Sri karo mbesengut. Sri, wong urip kuwi diwenangake mbudidaya ben nasibe owah lan uripe kepenak. Ya mung kanthi dadi anggota dewan aku bisa nyuwargakne uripmu lan uripe anak-anak kita. Coba hitungen. Gajine anggota dewan ki 50 yuta saben sasi. Isih entuk duit tunjangan maneka warna.
Kuwi durung klebu yen mengko entuk proyek lan fee saka para juragan sing mborong gawean. Yen setahun oleh-olehanku paling sithik 500 yuta, njur etungen asile sajroning 5 taun tugas. Tak itung-itung, aku isih badhe garwa nyawang praupane sing wadon karo mesem. Iya yen apa sing jenengan bayangne kuwi kabeh lancar. Ayen ora, sampeyan bakal ngenes, Pak. Tiwas entek akeh jebul pus. Mumpung durung kebacut, becike linga, Mas. Wis to, ora usah nyalon. Aku optimis lolos, Jeng. Mergo aku duwe dekengan wong gedhe. Jenengan ki mesti ngeyel. Ya wis, terserah, Mas. Aku wegah melu-melu. Sri banjur mlebu kamar. Lawang ditutup kanthi dibanting. Harwa mesem nyepelekake. Asil pangitungan swara pemilihan umum legislatif gawe dadane Harwa mengkap-mengkap. Jantunge deg-degan. Mboko siji, Harwa maca daftar jeneng-jeneng wong kang kepilih dadi anggota DPRD. Nanging jenenge dhewe ora ana. Harwa nyoba mbaleni maca, sapa ngerti mripate ora awas. Nanging nadyan wis dibulan baleni anggone maca, dheweke tetep ora nemokake jenenge. Harwa unjal ambegan. Dadane saya sesek. Sirahe mumet. Kabeh kang disawang katon mubeng. Harwa langsung semaput. Wong-wong nggawa Harwa menyang rumah sakit. Sakwise seminggu dirawat ing rumah sakit, kesehatane Harwa pulih. Sri bungah atine, semono uga anak-anake. Ora kepilih dadi wakil rakyat ora apa-apa, Mas. Sing penting waras, kandhane Sri. Bener, Pak. Aku ya ora pengen kok Bapak dadi anggota dewan. Kuwatir yen Bapak korupsi, njur diukum. Kandhane Dinda anake mbarep kang lagi wae lulus SMA. Harwa mesem ampang. Dheweke kelingan duit 990 yuta rupiah kang amblas tanpa tonjo. Donya branane ludes, atine getun. Dheweke lagi sadar yen jebul ming diplokoto dening wong-wong kang ngaku pengurus partai. Bareng ana ketleyeke, wong-wong sing tau diwenehi dhuwit puluhan yuta klebu para tim sukses padha ngilang. Ganti golek pencokan marang caleg sing lolos dadi anggota dewan. Wiwit kedadian kuwi, tingkah polahe Harwa dadi aneh. Dheweke asring omong dhewe ing ngarep omah, ngecomang, nesu-nesu, bengok-bengok nguman-uman wong-wong kang ngaku pengurus partai nanging pranyata mung ngrenah duwite wae. Ora mung ngecomang, Harwa uga ora gelem nyambut gawe. Saben dina nglamun. Yen dielakake bojone supaya makarya,
malah nesu. Ora gelem adus, ora gelem salin kelambi. Saben wayah sore dheweke mlaku ngubengi desa karo gumeremeng omong dhewe. Bocah cilik-cilik padha ngetutake harwa karo nuthuki gendul, blek, piring, omplung lan timba. Harwa jejogedan kaya ora duwe sesanggan. Mripate Sri kembeng-kembeng nyawang kahanane sing lanang. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan Ratu Adil seratanipun Indra Tranggono ingkang kapethik saking cerita cekak kalawarti panyebar semangat nomor 3 tanggal 16 Agustus 2000. Mugi atur cariyos menika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksama awit sedaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken waosan cariyos menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing acara waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, nuwun, matur nuwun.